gitu. Nelongso berarti. Mendung tok kayak. Oke. Iya Surabaya Gresik. Iki Surabaya. Ini Baik. Gunung Mas. Gunung Mas aman. Ya apa peno ya? Aman ya? Oke, alhamdulillah. Aman, ya. Apa iki sak tenane takdirku sing jawabke tresnomu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku Beci ego Ojo to, tas teko kon lunga. Kayak piye? Ari pasang rangge lintang ning angkasa kowe teka gawe lara marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane wis gawe lara. Yo, tak sepuro, tapi aja dibaleni neh ya. Tak baleni no. Masa. Enak. Apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku menting ke wong liya apa krana tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara Oke. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku Beci ego ilunga saka uripku Ari pasang rangge lintang ning angkasa kowe teka gawe lara marang tresno Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane wis gawe lara atimu Yo panggah tak sepuro Best musik Yo sesek ya Asik Sesek ning jero dodo
sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku kemas rungokno tangisku benci ego ilung saka uripku apa iki sak tenane jawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku kemas rungokno tangisku benci ego ilung saka uripku Bojo to. Ari pasana grangge lintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara hatimu sepurane yen gawe lara hatimu Ya, terima kasih. Hebat. sepurane nggih Pak